Titik anggitanipun Rama Sudiyatmana. Yen panjenengane wis namtokake kowe kuwi titik, aja patipat anggonmu arep nyalingi. Koma titik loro, tanda pitakon apa meneh tanda takon. Jalaran titik kuwi kanggo liwat garising pasti. Apa kowe kober anyelakmu? Titik dadi wigati tumrap kang ana lan semesta iki. Tanpa titik apa bisa diwiwiti? Ora diwiwiti apa bisa dilaksanani? Ora dilaksanani kepriye bisane dadi pangudina? Titik kono, titik kene, titik kuwi satuhune titik ing titik sangkan baranging dumadi. Suwun.